Wow.
Bisa-bisa gawe cilaka. Duit mulu sing kanggo jalukan. Tanpa duit, pusing terus. Mulane, siapa bae dikena putus asa. Sing penting, asa lancar. Iya geli. Beli tin. Apa baik?
Thank you.
Dalan-dalan pengairan di
sandang pangan subur maku. Ayu batur bareng-bareng bangun desa menuju urip rukun sejahtera sesuai karo programe negara. Pengamalan Pancasila dasar negara. Thank you.
jodoh. Arep kaya ngapa terserah ujare mengko. Sing penting asal wong wadon potongan seksi seneng ngati. Gembreng tapi ana sarat-sarate, kula pasti seneng ku wayang temen enake. Yen wis kelakon karo wadon sing bapu, wadon sing bapu.
baya sapa baya jodoh ni sudah thank you.
Yani, nopo ngayu